Eling-eling. Kami witi kenes kenes ya mas kami witi Nggih, kerantos menika wonten ingkang minggah dhateng panggih. Cek Mas, muga. Campur Sak Sofyan. Ya Mas, ya Mas. Nggih, eling-eling kabula. Mamre suka Rama Mamre bener ya. Suka Monggo eling-eling rumen. Mane Mamre suka sakum kang para miyarsa satriyaku ke anak bang bulangkut Dahatra Daitria Dawan pisah lawan karwa angles kakes datitis sang Rama Patra kanggo laingrat satriya yutya Satriyaku kang ana dan wulangun dahat rudah indriya dawa kisah lawan garwa aglos kekes dahat istri sang Rama Patra kalu kengrat satriya yodya mati ciptaku marang yen mahipu paringana wahyu mukan kajen pulang warga kaya berkat pakis waras wis Gusti kang maha asih bokti kersa kula mahane cintaku marang yen maha iku paringono wahyu
Matur badun dumateng panitia. Nggih. Panitia. Nggih. Nggih, matur badun sami-sami. Nggih niku wau panitia, nggih. Sakniki kula panggil perangkat. Monggo perangkat sedaya, nggih. Monggo, wis. Masih ora perangkat ora apa-apa, yang penting meramaikan, ya. Bisa digabung dari Daeng, monggo. Kalau menginginkan besok, monggo. Mbak Mantan, cari monggo deh. Iki, walau teko Daeng, ayo monggo sih. Iki pembeso, pembeso andalan. Ya, iya. Kasih sabur, ya. Iya sih ta, marino durung karcis urung kok ngono. Oke, ini dari Daeng ini. Kasih sabur, Pak Joko. Ini. Iya Pak cari iki, Pak Mantan. Ya. Ayo kasih Ditoto. Ayo kana. Ayo 5 cc. 5 cc. Ayo kene Pak, ayo cari. Andik laki ngako bujangan Toman andik laki apa pacaran Toman andik laki seneng keluyuran Toman andik laki nyari ampungan sang notet sejen serat apa jaran selingkuhan panggil biasa tata ambu montika sejen doa apa romansa montika sejen garing ini cuma sajen sarah mola prei bedaan rega sejuta sebenarnya ngapot potona mon oleh kenalan ke etina Toman andi bini ki pacaran Toman andi bini ki selingkuhan Toman andi bini ki pacaran Toman andi bini nyari Toman andik laki ngaku bujangan Toman andik laki maaf pacaran Toman andik laki seneng keluyuran Toman andik laki nyari ampungan selingkuhan hanya biasa tak ambil
salam mon labrain bedaan rega sejuta sebenare ngaput utonam mon adik kenalan selake paste etina Karena bangsa roca Gunung Brahma Kelebut lakang Prabelingga Dasar nyata Enandeng swasana Tua muda pada hanya takno Gunung Brahma Kino bangen pasir tepung gelang Yang asinarang Pinda endang samudra Kena banget Kagak dadi mega Dewa Brahma Kinuju prajalma Nisa awane ngomawis ora krasan Keluyuran anggoleki sing tak sayang Ngapemu pamitaran nganggo goleki sareng dewek nganti wengi eman yen nganti dia kang nyawa layang-layang tak sawang mencelok ning abang kapan ternyata renda sareng dheweke ngali pencelokan gawe pikirku komik sleret direng tak sawang katon manisik yen lakon dadi duweke ora bakal atiku kekliwang liyan yen cipot jangan dudut ati kebranan ora mendok atiku tansaya tatra tasrani sun pikat pulute beda matur sebadun Gilir gumanti Cak Sofian. iya iku mang perangkat Ya. dibarengi karo bola Nggih, saka sebantuan sangat. Setaeng ya. Sampur salajengipun kula aturaken dumateng kadang-kadang kula saking Wonokitri. Monggo ingkang sampun siap monggo kula aturi mingga wonten pagelaran Rambi Sampur penghormatan Wis tidak pagelaran Cak Sofian. Nah, monggo. Nggih. Yes. Nah, Pak Sampur. Monggo naik yang mau Oke. Untuk yang lain monggo, yang mau naik ke panggung monggo. Untuk yang lain. Lindune monggo. Ayo. Sampur ya. Ya, ayo terus iki sampur, kasih sampur. Oke, kasih sampur. Kasih sampur. Kasih wonten lanjut Cak Sofian. Iya, lanjut. Oke, ayo kasih sampur monggo. Ya. Sampur aja susu digawe. Iya, kasih sampur. Iya. Dek Dina. Ya, gendinge Samira mudhun 88. 88. Oke. Pira siji, ciloro telu papat. Oh, ana sing njaluk.
Iya, ya kendangane Gunung Sari. Ya oke ya wis. Ayo kene ditotot. 1 2 3 4 5. Ayo weh koko. Ya monggo, ya. Yeay. Olar mate alegre. Olar mate alegre. Mon malako maelo begang. Aduh sayang. Duta kelar bulan serasane ser duta kelar gratin serasane ser taking takok bulan cuma sena bengang Aduh nete bareng manut penutan aduh bulan lagi duta lagi ya duta lagi kapas duta lagi ya duta oleh orang songotan aduh sayang melerojek cuma etaneng melerojek tak etaneng ketamben demak kurang masak ya cek tak ikan deheng keng tuan alik kurang sarpa Prataruna panggalalaku negara tipot sikarani ayo bangun sikarani ayo bangun negarani ya mas ayo bangun negarani gotong royong nyambut gawe ami di sini sedoni pratongo cium kabare mano aku melu apa ento ya mas ora butuh kae butuh kumon nyambut gawe Jarwa Purwa Tunggal Basane Baskara Sayame ijo-ijo Ayo mimpi lucu jodoh Ya mas Ayo mesi duwe bojo Sing sayo Sing rukun Janur gunung ukuran bener pinula Rajang delanan tak kadang putrane Ya mas aku
kian lusa so lai berat matya Sri Narada uban jala nang piling dipandang muda kelingan ya mah gadang ning sarlambe karatane ngono aja ngono Prasetyo Sri Prabu Pandala Dipun sekarane ayo bangun negarane ya mas ayo bangun negarane kota raya ya gawe saya ingin coba cerita pratanda biasa coba deling saria sumutan sarate apa dan jagat kumabdian katon endah Nggih matur nuwun. Dumateng kadang-kadang kula ingkang saking Wonokitri ingkang sampun nindakaken sampun wonten panggung pagelaran. Sampur salajengipun menawi wonten tasih kadang-kadang kula saking Wonokitri monggo menawi wonten tasih enten nggih. Aduh, kaya wis ka ono. Ya rene wis gak ono Cak. Kok dilanjut? Disambung meneh bisa. Engko bengi. Apa liwat campur sari, apa liwat ngremo. Monosuka. Monosuka. Ya ditutup sakmene Iya. lanjut mengko bengi ya. Iya, iya, Kanthi sesanti rahayu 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 ingkang samya pinanggih. Nuwun.